ditakir godhong klasa esuk mikir sore mikir esuk mikir sore mikir sing dipikir ora rumasa ning sapasun jaluk tulung ning sapasun iki pakendiri papae cecang minangkane papae beri kecil dewe mama kasih otong sing paling eman bungas jamban minangkane ayae dea ayae sila wong cibrengko kanggo ayae ulpi bundae ulpi kedhi nok nenti bapuk mamae leone kedhi aja lali bae selawase majikan nom mimi wilda mamae wilda sing ditembangi jebak lambine putih ya bagus ora do sirane oleh ngemet ning raja genti sirahku sembarangan sira baru ngomong sampai ngelak oleh si majikan nom kini lagi awan dul sirahku ya iya bisa kan bundae wilik nok ini ireng manis sekedik kanggo bundae topan ayahe bindal asolikine cantik ora kita bakal nyandang bu cantik sira mari nyandangan kumblin delang-deleng ora delang-delang apaan ya kita neko wis rambut kayak kenang gledek iku kenang gledek ngapa sira baru ngomongku oleh rebonding kita ki siraku ya iya dulu siraku bori aneh nganggo talak kapas iku nganggo semen putih sira mari apapun kok nganggo talak je sak anak kita nemu yang guwong gatelan boa ya apa mamae linda mimi linda kedik bundae jahra kedik mamae nada aja lali mamae citra cari dewek mak kita ke oleh THR ini dul THR iya THR sirane mola apa hai mola apa siraku ya kita kan wong aula mah ya anak THR dul oh siraku lagi ngaula iya bujang ning sapa idane ning sapa kan ya la ilaha illallah orang elingan takon kita kudul ning majikan bebek bikelingan siraku maaf ya dul kok betep matane mah poser betep matane nengita perang wong cibrengkok ayahe sila bos muda Andi Putra Hekti ayahe Akila bundae Akila kita kejar dewek madul nyandang sepore teki saking pengen ketemu sakaro sira yo ampun siraku iya bapeti apa nah kepatiwasa konon ya kita demen banget nih siraku sira narabi nakon Marian ke gadul wede sira ada dua dalan apa ya dua jalan jembrah hari apa pok siramu sira nora demen nih kita kok demeni apane siraku rayu kayak tembrang kader kayak tembrang ye kita ke dandan cantik ini dul kayak kodonku iya mamae Lastari ayahe dapae kedik aja lali mamae Rahele
kaya konon. Iyalah, kira raine glowing nganggo RDL. RDL. Iyalah. Kayak ngapa? Sing bagian raine putih terus gulune ireng gak bagian kita madu. Kayak ulat dot. Sira mau ngomong lah kayak enak temen sih. Aja kakek ngayal siraku. Orang ayal ora apa kita ki. Yung sira majongan melayuan ning lak-lakanin naga gayung masa payu laki. Idi sembarangan hari yang ngomong. Idi Mamae udik, mamae yanae kedik, mamae ekae kedik, ayae ulpie kedik, kanggerose kedik, ayae silae kedik. bagian kayaknya gak sing demen kita. Orang ngandel. Ayai ulpi kayak dana nih kita. Ayah ulupi ku. Iya. Demen sira. Geros. Sapentok sawalor gara-gara pakai danan kita dulu. Kuno. Ya iyalah. Siapa maning koleku. Terus kayak tukang suling wong dongkal. Oh, papi wartaka. Malahan arep megat rabine dulu. Kuno. Yakin. Iya ta. Danan kita. Mawine ganti pedal. Iya. Cari apa-apa. Tegelan temen ya. Ayah deyana minangkane wong bongas jamban dewek sareng mamae lindae kedik sing duwe Singapura bundae topane kudi Kita kejar dia pak anak wong gegerar jalan-jalan langsung bae kita ditambang. Oh, sing diarep jalan-jalan sampak kuno. Majikannya kita kiar jalan-jalan jayu. Iya. Terus kita langsung dandan bae orang. Siraku. Iya, buat besok ketemu wong lanang. Kira aja kalah saing kita madul. Iya. Masa majikannya kita besok ngoli wong lanang kita gak pengen. Ajak kalah artinya. Ya iya. Wader majikannya kita mau radubur cendep ada dul. Ya cendep kaya kan mah yang prigel. Prigel apane bokong gede-gede kita. Yang bagian gede mesti ra mbak kaya bonteng setunggal. Susu gede kita susu. bunda ge wilia kedik nokai di ireng manisnya kedik aja lali asolikin bunda jara mamae leone kedik Hari kudu beru dul. Iya. Majikannya kita mah susunya kagak gede kayak. Iya. Ganjelan anak dul. Ganjel. Aslinya mah kempes. Subhanallah. Yakin. Sirane weru. Weru, wong kita sokot bareng. Ayo. Waras sirane. Ai, dipokat weru rang mah. Apa sih kau sindelang nak kita? Terharu bro. Majikannya kita kini dul. Cantik ya. Ya pokat ku arep nyewot ya. Mal nyebut. Nah, mater ke budak gini dul. sampai cicanya minangkane pri kecil dewek mama kaji otong sing paling emang Oh, dadi mengkono. Mengkono napa nih? Dieman-eman, disayang-sayang, selalu diajak-ajak, dadi baik, dadi sopan, cuma ning arepan. Di wong kita selalu sopan bisa nopora. Tapi bakalan kanye anjun, bebek tapol selalu ngandak-ngandakaken. Beli jara sapa? Kaderga kita mah wonge pendek. bos muda Andi Putra bunda Akila aja lali gerose kedik ayae silae kedik Siapa sih ngomong? Terus kita malah kabokongin, daga bokongin gede bibit tapon. Ya. Terus kita mesusu gede gak kepoko diganjel, disumpel-sumpel. Iya. Siapa sih ngomong? Harimau, Siapa? sampean sih ngomong. Kita ngomongan dengan dia yo. Yang kene,
Sampeyan krungu ta? Krungu Ning endi sampeane? ning guri. Sampeyan kene. Iya, Kita ning endi? ning kono. Kene kene. Iya, Berarti sampeyan kok krungu mauku. ya krungu ya weruh. Berarti sampeyan ora budek ya. Astagfirullahaladzim. Bunda topan ayah dinda asolik kene keding mama kaji otong jalali ayah silae keding Aja maning-maning kayak konon Bibi. Ya maaf hari sampeyan krungu mah. Bakal wis ketangguhan salah yang jaluk maaf. Kok gawe kesalahan maning. Kok diomongi maning jaluk maaf maning. Ora. Maaf bae tapi langkah rubai. Sampean mah. Maaf ya. Saja marak-marak. Apa sih? Toli bakanya nyandanganku. Ya. Aja ning bawa rasane pengen kalah saing. Mau kalah saing karo majikan. ayah akila bunda akila ayah dinda bunda topan nok aini ireng manis bunda wilia kedik ayah dea kedik ayah ulpi agero sekedik aja lali Wis karuan wonge gede dhuwur. Pawakan kayang konon klambine nganggone daster putih. Rambutnya kayak konon. Hari anjur menjebak sing kadoanku. Sakane apa kitane? Bokatku putih-putih ku kani ka sing bebeluk ka. Nok, Nun, ra weruh klambiku asal usule. asal usule. Iya. Pada baik kita gaweru mamang. Priwen jano. Kian ki bibit apol ki ya. Apa-apa gah. Baka jewis anak aban-aban. Ayo bibi injangana nyai anjun. Arep memangkatan lunga-lunga. Langsung baik. Oh. Kagedang dan serikat. Serikat. Ya udah dine mah. Lampu mah Rosalinda. Busi Marimar kayak konon. Ayane mah. Mari Mas, ayah mohon. Iya, ora ampun. kono. Kali saya bocah kurang seliter Ya kayak konon iku. Kita ki jerdek mak krungu arep jalan-jalan ku jage online kita ku Mang Dul. Online. Oleh ngumpuli kita ku. tuku klambi kunku. Iya, oleh tuku ning Teliana kita ki. Ya ampun. Bokat online itu kuning TikTok peri kecil. Iya, ning dayune. Aduh. Bibi. Non. Senajan memang lunga-lunga melaku-melaku ninggalaken pauman tujuannya arep teka ning kandang haur iki dudu bae jalan-jalan. Ayo ora Ya jalan. iya ora papa pok menawa anggapannya bebek tapol iki pada karone jalan-jalan ora papa tapi aja ngilangaken sing dari tujuan utama silaturahmi kelawan wedana kandang haur Iya. tetilik arene gawong bebaturan wong meduluran Iya. kudu sowan konon bibi. Artine lamun takang kana waras werges balik maning konon. Ya iya. Toli gaya kangen hari wong meduluran mah. Ya, lawas ora ketemu ya. Priwen bae kan bibi, ya kan? Iya. Apa maning anjun sekian senajan si Panteng Wanoja jare dewek maya lagi rada katon ning masyarakat khususnya Pauman. Padahal keceluknya masih nom-noman. Iya tapi dihargai. Mungkin lagi dipercaya, Iya. bibi. Ya wis ora apa-apa. Kia ki mesi adok ini. Masih aduh. Jago dikit ka bibine pegel kok si keringete gemrojosan sih mau. Paling melakukannya sedina sewengi maning, bibi. Berarti masih ado ya. Masih aduh. Jauh liren kene dikit ya. Liren dingin. Iya. Bibi ya pegel. Pegel. Ya wis baka pegel. Lirene kene ngaup ning soro wiwitan. Lirene ku bari ngormati sing ngopai Iya bingkisan. matur kesuwun iki wis dinggo ningan. Ya iya. Iya kok dingin sayang. Kok dikit, Mama Aja Leon. beberak bae ya. Sabar. Kita nih ora konsen kon. Iya. Wis gak ora sidak kayak kene mah. Apa sih? Ora fokus. Iya. Bibi, Non. lirene aja meneng. Ya yo. Soale akeh titipan omong. Oh. Kian sing aaroni bos bengkel Jones Motor
saking Anjatan Baru. Oh, Lagune Anjatan. Mater Seraya Yu Ela bae. Ya terserah Yayu Ella. Iya ninganan. Aarani bos bengkel Jones Motor Anjatan Baru Tararengkyo. Kian Bundai Topan Oh. Ayai Dinda sing bongas babakan kulon. Oh, anak ya. Bundai Topan karo Ayai Dinda Oh. sing bongas babakan kulon. Kanggo Mimi Talia sing ana ning Hongkong Mimi Talia. Ya. Kanggo Neng Novi karo Om Kurkur jenenganan. diajak, ya. Neng Novi sekian wis dadi Indramayu Jawa Tengah Bebe. Aduh ya. Iya Neng Novi Tararengkyo. Kanggo Ibu Wildan Keding, Ibu Wildan Tararengkyo wong Kempet Kidul kana ya. Ya. Kanggo sing duwe hajat keluarga besar, Ya, keluarga besar. Mimi Kamina, Bapak Kaspa, majikan tua, kanggo majikan Nom Nok Lina Bunda Zara, Iya. kanggo Nok Cica, peri kecil pengantin wadon, Artis TikTok. Ya. kanggo pengantin lanange Keding, Iya. Rohmat kana ya. Oh, ya sing Iya. ganteng. Kanggo wong bongas blok nyamplung kabeh bae dihormati. Sing duwe pujaan ati Diajak. Ibuku sayang Mamai Eca Mimi Wisnu Nonok Zian Keding Nok Aiba Tararengkyo KBS setia. Kanggo sing duwe Alwijaya wong kacep. Kanggo Mimi Leon warna pro sing lagi tugas bareng. Iya, Kanggo Mimi Leon. Kang Geros Iya, Ageros. Siji maning Siapa je? kanggo si Cinta Oh, anak. Bunda Akila Ayai Akila bos muda Andi Putra jajal. Rakan jajal kok menang ya? Menang ya sayang. Menang ya aja sayang. digabah-gabadingin kok. Menang dikit. ya. Menang. Sing antang. Menang. Kita mangkone gampang mudun ya bakal lagi jajal. Mimi Leon. Kanggo sing duwe Alwijaya. Mamaya Arsinta. Kanggo senang dongol. Sayang sing wis tuwur maksa sekirane kabur. Cinta beli keukur maksa kian wis hancur. Hubungan cuma ning lambe atine duwe maksud sejene. Bukan cuma kita sing dadi siji-sijine, nyatane kita cuma sing dadi salah sijine. Tersangka sibuk waktune, Kanggo anak emang raya. ternyata sun beli penting hadirnya. Kanggo Mama Leon. Anaknya Mama Raya. Mas Gali, Mama Leon sing duwe Mas tulang Gali, kacang. Mama Leon sing duwe tulang kanggo kacang. Mas Mama Leon sing duwe Gali. tulang kacang. Noklina Mama Leon. paling sayang budaya Mama Leon sing duwe tulang jarasi kacang. wis Mama Leon. percaya Mama Leon sing duwe tulang kacang. malah
tulung pulang jaga Mama Arsita, raga Mama Arsita, lan Mama perasaane Mama Arsita, kula ikhlas Mama Leon, durung Mama Leon. jodone Mama Leon, Mama Leon, Aa bagus Aa Mama Leon, bagus Mama Leon, Mama Aa Leon. bagus Aa bagus bukan cuma kita sing dadi Mama Leon. siji-sijine nyatane kita cuma sing dadi salah sijine tersangka sibuk Kanggo pengantin, waktune kanggo pengantin, kanggo pengantin. ternyata sumpli Pengantin, hadir pengantin. Nok Lina majikan Nok Pengantin lanang. budaya jara Lanang. Nok Lina majikan Nok budaya jara Nok Lina Aa Rohmat pengantin lanang Aa Aa Rohmat. Geros Aa Rohmat pengantin lanang. Ae jalo gawe wong nyaman yen langka perasaan Aa Geros. Diwasunaro harapan wis percaya Kanggo Papa Elvin, Papa Elvin. malah mutus hubungan wis tutup dalan ceritane sun titip segalane sapa sing dadi gantine tolong jaga raga lan perasaane Kanggo Nok kula berikut. ikhlas durung jodone Pokoknya cuma kita sing dadi siji-sijine nyatane kita cuma sing dadi salah sijine Kayak Ulfi. sangka sibuk waktune ternyata sun panti hadire Mantap. dur Kurang dubur. Kurang dubur. ternyata Korea bisa jajal mah Enakan ya. kosi 10 balen kini Iya. dadak akedeki duh Gusti kan Bingung sing beli ketemu ning tungtung. waduh Gulati manusia sing durung wujud kelawan rupane. apa kuno Arep takoning sapa Indonesia. Ladalah. Lamun izin sawang kayane anak bocah wadon. kangge ros dudu ya Sapa iki indane? Ayo Ulfi. Ndo nun antosan dingin wong ayu. mangga Berarti beli salah. Oh iya ya Kang. Tek delengaken sing kadoan awit mau iki dul. Iya. Cuman arep marek rasan ora wani. Bocah wadon wujude kan Iya. kenal karo bocah wadon kin sira. Beli Durung kenal. durung. Sing dadi aneh jagat hampir jam siji bengi Iya. masih kelayaban. Oh Kini bakal bocah wadon sing kaya kan kisi beli bener ki wong tuane kini tuh. ya iya bener kulo. Kadang-kadang wong tua zaman sekin salah didik ning anak wadon. Priwe sih kulo. Contohnya apa kono? Apa aja Kang? Bakal satuan ayam maghrib durung balik digulati.
iya bener kuno. Tapi anak wadon jam 12 bengi durung balik langka singgulate. Aduh iya ya Kang. Ya anune si mangkat sing mah mungkin karo mbok kelawan anak iki ya. Iya. Berarti ki karo anak ini wong. Ayane mah. Arep tak takoni. Jak takoni Kang. Sampurasun do ayo. Rampes. Berarti nyambung. Nyambung. Ki bocah ki gampang kenal ya. Ya iyalah. Iya lami. Tek deleng si mauku bokat kunok nenti bapuk bocah ki. Beli uru dodo raine. Ya duduk. Karo anak nduk Siapa? sampean. Duduk. Hari konon beli karo anak. Duduk. Berarti karo adi. Beli. Hari konon karo apa indane? Karo sampean. Karo sampean. Pun kudu sapa-sapa batur. Oh batur. Iya. Wong wadon kabeh. Iya. Sampean nyandangnya sampai samar temen. Ya iyalah. Sampai kayak sebrak nyandang pengikian. Sebra. Iya. Kok kita satuan sebra. Lamun bener di karo adi lan di karo anak. Arep pada mangkat mendi Ya indane. biasa mas, cari angin, jalan-jalan. Oh jalan-jalan. Iya dong. Emang sikapnya pemuda ya kayak konon. Iya. Lamun wong lanang bakal wadon berarti pemudi. Iya iya. Oleh lamun pengen takon karo batur sampean. Pengen ketakon. Iya. Sampai nyatek beli. Nyatek dah kita kepiting dianggap aku. Ya bokat. Coba lamun sampean gelem sampeaken. Nok. Pengen kenal je gelem. Pengen kenal. Iya je. Bokatku karo sampean kenalane. Orang gelem karo kita mah. Jadi karo kula aja. Iya pengen karo senok. Ya wis ora apa-apa, Bibi. Awas bokatan nyatek. Bagus. Pripun, Mas? Ampura undo ayo. Ya. Lamun dianggap isun mengganggu kelawan ketenanganmu. Harap menjadi maklum karena sejatinya isun direk artakon. Mangga. Laksana musafir kakak ausan. Ora weruh ning arah lor kelawan midul. Ari kini wilayah apa iki ya? Iki? Iya. Iki dalan kandang haur iki, Mas. Oh dalam kandang haur. Ari senok bocandi. Kula mah bocah ado. Oh wong adoan. Kula mah sing pauman. Saking pauman. Oh iya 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 iya. Ari konon lu nggak baik arep pada mendi. Ya, bari jalan-jalan glati adem-adem jare dewek mah. Iya. Luru adem-adem. Luru adem-adem. Gampang dong. Ari senok pengen luru adem-adem mah. Gampangnya? Tinggal ngebur nih kali mau kok adem merasanya. Loh, kok ngono toh, Duduk Mas? kayak konon do ayu. Sing tadi aneh ning batin pan kakang. Ora lumrah kan wajar. Wong semono ayune jalan-jalan tengah wengi. Apa beli wedi ning bocah nom zaman sekian nyai? Bocah nom. Iya. Memangnya beriwen sih? Loh, emang beli ngurungin kabar? Ana apa sih, Mas? Pemuda zaman sekian kadang-kadang sok pada mengandung alkohol. Waduh. Artinya inum-inuman sing digunakan. Oh. Baka bocah lanang wis pada mabok ujung-ujungnya wong wadon sing dadi sasarannya. Oh, kono. Iya. Jadi masih akeh be sing pada doyan mabok kok. Iya emang yang pabriknya masih buka mungkin nyai. Iya, iya, Mas. Iya, iya, Bi. Kudune pabrik aja ditutup. Kudune mah. Oh bener beli karo anak beli karo adi. Batir, Oh Batur. apa maksudnya? batur. Oh batur. Iya. Batur setia ya. Wis pada duwe laki durung indane. Oh si takon emang laki. Iya. Langka durung ana sing duwe laki. Durung pada duwe laki. Durung. Emang kenapa beli pada duwe laki nyai Tapi mas? embu bibi duwe laki beli maune pernah duwe laki? Hah? Pernah duwe laki? Durung dua laki mah. Durung. Cuman wis ngicipi kita mah. Iki. Aja mungkir. Kan baru ngomong kayak kono. Aja dianggap isun beli ngerungu lamun sampean pernah kawin karo wong Tegal Taman. Harus sapai kayak Ayah Ulpi kan. Nah, ari wong kayak kon kawin mah. siri kita mah. Oh jarega. Ari wong kan mau ora kena delang-deleng kan. Kayak konon. Iya. Tutup kayak konon do ayu. Lamun orang keberatan isun jatine isun pengen kenal lawan asmamu. Oh, dadi kandang ngalor ngidul ngetan ngulon mengesor mengduwurku pengen kenal. Iya. Ya mangga atuh Mas. Sopo jenenganmu nyai? Kula Nyai Anjun. Nyai Anjun. Iya. Sungguh anggun namamu nyai mas. Matur kesuwun. Kenal Mas. lawan isun? Durung, Emang durung weruh. durung weruh. Arya Surya isun arane bayi. Arya Surya. Iya. Sampeyanku Isun
Sampean asline wong endi ya, Mas? Saking Sumedang lamun durung baru. Wong Sumedang. Bener Nyai Mas. Pantesan. Apa sih mah? Pokatku wong Dermayu. Dudu, Yung Bayi. sejen. Sejen? Bibi. Apa sih sing gawe Ning bedane? logat ngomongnya ya sejen. Ternyata wong Sumedang. Iya iya iya. Tapi gerobaganin di Mas. Emang dianggap apa nggak gerobakan? Dagang tahu. Loh, dagang tahu? Wis entok kabeh. Ya ampun Bayi. Wis laris. Tutuk kayak iku lamun senok takon gerobakan karena isu mengaku wong Sumedang dianggapnya isunya tukang dagang tahu. Aja salah ing panduga Nyai. Maksudnya? Najan isu wong Sumedang duduk isu usaha dagang tahu duduk. Oh, duduk kabeh wong Sumedang dagangan tahunya Duduk Mas. kayak konon Nyai. Iya sih. Iya. Maaf ya Mas. Ora apa-apa. Sampean arane Kang Mas Arya Surya. Arya Surya. Wong Sumedang. Saking Sumedang Ari sampean wis duwe putu pira Mas? otakone putus Indo. Bener. Biasanya bakasan wong kenalan lanang karo wangton duwe rapi durung biasanya kan kayak konon. Konon. Iya. Kita salah takon ta Mamang. Sampai Salah ketuan. kuno. Ya. Semun moca masih percakan ini. Ku Perjoko. Percaka pantarannya masih sekolah kuno. berarti bener bocakan weruh ning status season bayi. Oh, Mamang dul baru. Weruh. Jadi pantarannya masih sekolah. Masih sekolah. Sing bener. Temenan mungkin mah guru nih kelenger maning kelenger. Ya di kon gurunya kena ngapa kelenger bae didik kita ku. Kuna kenang apa guru nek lenger maning. Aja dipercaya ndo. Aja percaya nih ngomongannya bocah kuwen. Bocah kuwen sada stres karena kakek umbang-umbang. Ketua kana ngumbangi, ketua kene ngumbangi. Iya bener. Jadi bener apa orang laki? Ora Beneran? Jadi dekat tuh cuma hanya sekedar jalan-jalan. jalan-jalan. Oli lamun tak baturinya ya Mas. Sampean pengen baturi. Pengen tak baturi. Mulia temen sampean Kang Mas. Oh iya. Osi pengen baturi, paka ana sing baturi, berarti pada karone ana sing jaga, Nah. ana sing lindungi. Aja watirnya ya Mas. Isun paham lan ngawuri. Keselamatan bocah wadon tergantung sing dadi pendamping sebagai wong lanang. Ku mengkonon. Kula melas kelawan awakmu Nyai Mas. Kesuhun Mas. Lamun ora keberatan, pengen jalan-jalan. Iya, Melu beli nonton sandiwara bayi. dengan dia ana sandiwara. Sini si Paat blok nyamplung ana sandiwara. Indana kapitan ku ana sandiwara. Iya beli apa-apa wong ajatan mek dina masing-masing kok. Ning bongas. Ning bongas di Paat Nyai. Sandiwara apa kun nih? Sandiwara lo sarangnya. Sandiwara lo sarang ku ake Mas. Memang akeh. Iya. Bakas senok durung weru, sandiwara sing main bengikien, cuman sandiwara Dwi Warna saking lo sarang tontonane. Oh, sandiwara Dwi Warna. Iya, Sampeyan ngajak nonton? ajak nonton. Di, ayo ga Mas. Pengen deleng. Di pengen werupisan kulaku. Jampira kini jampira. Arep jam 1. Arep jam Jam siji. siji jagat. Ayo ga Mas kagian bakal. Senang nonton sandiwara. Idi bakal jam semene kumas waya bodorane kosim. Wah, Ayo kagian nonton kok nak ketinggalan. Iya lagi rame-rame. engkau dingin kan nom? Bodorannya siapa? Kosim. Emang jadi bodor? Ya jare mah pelawak keceluk ya. Jare siapa ngomong kayak konon do air? Sembarangan. Arya apa-apa. Beli apa-apa ya Mas? Beli apa? Lamun senok gelem di melu beli. Ya melu. Meluan. Iyalah. Sampai tak kenalakan korbature kita. Emang sampeyan duwe batur. Ih, batur sing tulang kacang kok. Apa ika sih? Ya anak Kang Geros. Duh ganteng temen ya. Ya kayaknya. iya. Wong ganteng kan. Tapi awas aja ngerebut ya. Ora. Kang Geros nggak wong wadon kok. Do, Dalam. sambil seneng-seneng lan jalan-jalan, kita bari ngadiri bayi. Ngadiri. Anak batur sing lagi perkawinan ning Bangikin. Siapa je? Emangnya beli undangan? Siapa sih? Nok Cica sayang. Oh, nonok peri kecil. Bu. Peri kecil Oh, menikah. menikah kawin jenok. Kawinan. Iya. Ya syukur ketemu jodoh nih nganan. Ku ketemu jodoh, bari sekalian pengen ketemu karo sing dadi wong tuane Bapak Kaspa lan Ibu Kamina. Iya benar Mas. Majikan no masih melihat beli Bunda Elina, Noklina Bunda Zahra. Bunda Zahra. Mas.
masih kaya nema. Bener. Bari sekalian dolan ning Nok Yuan ya Mas. Ya? Ana nok iuan ya. Nok Yuane geding. Ya ampun nih kene ake batur bayi. Mas wis nonton Sandiwara Bayi ya? Iya. Aja mengwarung ayam terus wis nyetok Mas. Oh, kaberang temennya nok sira makaya sampai ning dhuwur ning ngesor. Hari pokat kita. Hari pokat kita memangan ayam kremes ku beli bayar. Barang anu, Sebatur diajaki kabeh manaku. barang anu. Tekang kana dipae nota. Sampai tok pira. 170. Nduk. Nun. Bari ngormati masyarakat Kang Aning Cipaat Blok Nyamplung. Iya. Salam spesial kanggo yang punya wilayah. Siapa je? Kanggo Kusnadi beserta perangkat desane. Mamaku. Mamaku Kadir Minaka Mamaku Bongas Bentil bayi. Mamaku Kadir. Bunda Damar Wong Cipaat. Bunda Akila, ayah Mama Akila. Angel ya ye. Oh iya anak Bunda Akila, ayah Akila. Bos Bunda Andi Putra. Sing duwe Akila Entertainment. Siji maning Bunda Akila, ayah Akila. Bos Dharma Ayu. Wong gadingan bayi. Iya nengana. Mendi indane jalan-jalane. Iya sampai yang sing ngajak pengennya mendi. Apa jare senok indane? Apa jare senok? Iya. Enaknya mendi ya. Apa jare lah? Soalnya wong teluan. Beli apa ya Bi? Aku lamar pliren be kebiakannya lara. Liren. Iya. Iya Liren biar. baik, Arya apa? Oh, bloli. Tidak boleh. Ya wis. Liren be kayong tos ngebon. Ono mar peluru daging ontak kita. Aja lirenan. Ya wis. Iya bayi. Ayo kakang dihormati, wong kenene kabeh bae, kanggo nok cicak, Sing lagi tadi pengantin. penganten wadon karo penganten lanang, Iya. hampir langgeng selawase, Heeh. kudu tetep demen bebarengan. Kayak kodon, Iya sing gampang. kayak nok cica. Mm-mm. Oh berarti bakal jodoh selawase Bi. Ya Sampai amin tekan amin. Iya. tua. Kanggo wong Bongas Blok Nyamplung dihormati kabeh. Iya. Kanggo Mimi Talia, Neng Novi karo Om Kurkur dihormati. Kanggo sing duwe anu puter dalan jaya kah? Radene. Anak tuh bayi. Anak. Senang Bayi. banget. Enun. Pertemuan kakang ning bangekin gawe bahagia ning batin ya. Oh iya, Ana wong Cibrengkok ayah Sela. Ana Mas Mas Guru Guru Iwan. Iya dong. Nok Ica. Diajak Mama Angel. Ageros, ageros. Ayai Ulpi, Bundai Ulpi, beli bisa di ilangakan sampai demen Bos kita harus senang. perasaan sun keganggu yang sedina beli ketemu. Aja kayak onon Kelalen Bu. sampai yang urut renges. Kelingan kenang ayune. Mamaku Apa yang ning gantenge. iya ningan Mengkene temen rasane. priwenje. Mamaku anak rapine. Ya anak Kelingan kang kukus nadi bae. obat mamaku Bunda Angel, bos ayam bakar. Bunda Ayu Singapura Bos Bunda ayam bakar. Ayu Ayam Singapura Bunda Bunda Ayu Bos Singapura ayam bakar. Bunda Ayu Bunda Singapura Angel. Bunda Ayam Elvin, Ayu ayam Elvin. Singapura Aha. Bunda Ayu Dua Alwijaya. Singapura Bunda Ayu Singapura Bunda Ayu Singapura Bunda Ayu Singapura Bunda Gali. Ayu Singapura Mas Gali. Bunda Ayu Mas Singapura Gali. Bunda Mas Ayu Gali. Singapura maning Mas Bunda Gali. Ayu Singapura Mas Bunda Gali. Ayu Mas Gali. Mas Gali. Ayai Mas Ulpi Gali. Ayai Mas Ulpi Gali. Ayai Ulpi Mas Gali. Ayai Ulpi Ayai Ulpi Ayai Ulpi kula ngerti Kang Deros. sampean wis duwe rapi Mamaku. mamae Alinda Apa itu? kula ora bisa kelalin Ayai Ulpi Aku sing duwe mamae Alwijaya. Alinda Ayai Ulpi sing duwe Ulpi nada mamae
nok Alinda. percaya Mamae Apa, Jen, Mas? bapak Ayahe asma Ulfi. ning senok cinta Sing duwe sebulan Prabu sepisan Dananjaya. ibu kami Sing duwe peri kecil. karena Bapak Kaspa sayang. mamaku Majikan tua sing eman. Majikan nom Dayulina. Kamina loman. Bapak Kaspa sing paling setia. Majikan Nok tua Lina Bunda Zahra kelingan kenang emane apa Jen kebayangi irene mamaku mangkene teman nok yuan Oh iya. teman wis ana sing duwe kelingan nyengir untune kanggo mamaku Kusnadi yang punya wilayah Cipaat sayang kanggo Bunda Akila ayah Akila bos muda ante kanggo putra Kang Lurah Ilang sing duwe Sing terus Akila entertainment kanggo Mimi Wisnu ibuku sayang sing duwe pujaan ati Nok Jica ayah Ulpi Kang Jero sayang Kang Gero Mimi Kamina Mimi tuan rumah Mimi Kamina kula ngerti sampean wis duwe lagi Mimi Kamina mamaku Mimi Ayang Elpi, Ayang Elpi. kula ora bisa kelalen majikan tua Zai. Mimi Kamina Mas Gali Mas Gali Mas Gali Mas Gali Nok Mas si Gali percaya. Mas Gali Mas Gali mamaku ning senok cinta Pasti dong. Jos sebulan sepisan tulung kakang kirim mana najan ora dikawin asal duite dikirim bapak Kaspa bola rasa prihatin oh iya kelingan si peri kecil sayang ibu Kamina beli bisa diilangaken tetep bae demen emang iya bayi perasaan sun girap-girap nyirap yang sedina beli ketemu Aye Ulpi Bunda Ulpi sayang ayah Ulpi sing duwe Ulpi nada kelingan kenang ayune kebayang ning kemblen alah mangkene temen rasane KBE Ayah seluruh Ulpi dunia anak sing duwe kelingan Bundae Ulpi bae Ayah Ulpi Ayah Ulpi Ayah Ulpi Bundae Ulpi kesuwun amane dau munggah Mas non ana sing ora kegawe di Mas mama Piki duduk Bunda Wisnu bos ayam bos ayam sing duwe sela-seli ayam karangasem bukan ayam kremes Aang bos ampurane mamae Seli sing duwe sela-seli ayam karangasem bener bayi iya Kang Mas karena kita manusia sifatnya lali ya yen anak sing diundang jaluk di amburane bayi maka sing digawane ana semobil mah bayi nun seneng kelawan bahagia pertemuan kakang ning bengi kita ya seneng sih seneng Kang Mas oh iya tapi mau melaku-melaku wong teluan ya bibi Iya. menang barita tembangan suwe-suwe aku tenggorokannya asat hari gorokane bocor dudu bocor bisane asat iya garing pengen nginum oh pengen nginum lamun seneng pengen nginum aja watir kakang wong lanang bakal usaha banyu apa kedoyanane pantas susu munggah Sprite aja Coca-Cola aja kuat Maijon Mau. Kerating Den kecut terus apa pengen indahnya banyu putih baik banyu putih aqua banyu aqua aja watir
Mamaku kus ngadi masih ning kene. Mama kowo Iya maning. mamaku. Sing bayari mengko aja watir. Sejen maning sing bayar. Ya anak. Oh ya wis. Iya. Senok menang ning kene. Ya. Kakangnya arep luru banyu. Tapi ditinggal kakang pesen kawan sirat bayi. Pesen apa? Matamu aja nganti nyambel goreng. Apa kono? Aja larak lirik ning wong lanang sejen. Ngobroli. Yen wis demen wong lanang siji aja mana mene demene. Ya iya bakal siji Mas siji bayar. Ya iya. Aja dadi wadon bacakan. Beli kaya lagu baik. Senok yang menang ning kene ya. Mm. Bi, Non. sampean melu beli? Nah, Iya. baturi sampean ta? Ya iyalah. Ya ayu. Tapi pokok laka batur nok ayune. Kita ningan di badan. Ning kene bae. Jauh sekolahnya gak pengen minum gak Ya, mas. aja watir ya. Iya. Hati-hati ya nok ya. Ya. Tinggal sedelat Ya bayi. hati-hati sampean Hati-hati melakukannya. ya mas. Melakukannya bareng-bareng raya-geraya hati-hati kono. Ya arpen jikan. Baik banget kan wong lanang ya. Iya ya pipi. Ya untung ketemu karo wong baik. Iya. Jadi gelem kah kongkon luru banyu nginung ya gelem. Tapi bibi, Nun. awas. Bakal ngladeni wong baik kaya konon. Watire anak pamriye kone. Jere sapa? Ya wong mabokat. Ngapa kudu kaya konon kok? Kosian lambe, kelambi nih abang. Duduk abang kiam pink. Pink. Abang maron. Blackpink, Blackpink. Kosian kumisnya tipis. Wong edan. Masa kita ngomong anak kumise, iya nega Raden Prabudanan Jaya, Arya papaku. Kosian betelen jelinit. Ya yakin mah ciri khas sing bengen. Tapi ya kosian Kumat, kesurupan. I love you. I love you, bakal dilap-lap nguyu. Mbok kesampean kue. Sengit dari papaku. Melek matanya lagi apa sih kayak konon. Sarang gonggo. Iya. Kok sih mong sarang gonggo. Sarang heo. Oh sarangnya ya takana. Nyengit. Oh. Tampak karo sendal kik suwe-suwe nema. Apa sih tampak-tampak pak? Lagi apa-apaan kayak kononku. Mul wadon demen wadon mas sampean ku bebe. Beli kita mah. Oh. Arep apa kok dingklang? Lagi apa kayak kononku? Kita nak kesengsem. Sem-sem ning sapa, maning ning wong mau kah? Bu temen gak mau ngeplesak. Terus ning sapa. Duh, Jedil. ngomong apa sampeanku? Ngomong apa sih Rai? Jengit Ngomong apa buan bal? Glendeng. Kaget. Ya maksudnya aku sing mau kini. Kayak kurun kaya. Baka syutingannya Dewi aku ngalem-ngalem gede. Astagfirullah. Ngaget-ngaget nabe kita. Sang pirang balen ning warna pro ngaget-ngaget nabe kita. Ya maksudnya aku sing kaduan ki hari bibit tak boleh mah beli samar. Cuman kok aneh temen kok ananing kene. Kakang meringin no? Kang kene Rai. Masya Allah. Nyai Anjun kakang. Ya Allah Gusti Pangeran. Hari bokatku sapa? Oh iya. Pantesan sing mau kubi. Hei, kosian. Ya maksudnya mah hari bokatku sampean ku karo sapa? Hari sampean ini waras. Waras. Sebenarnya masing mau ku kakang gak bisa pirasat ya. Pirasat Lamunan bibit apel berarti anak ayu Anjun. Iya. Ya sebab sampean kia beli mungkin kan lamun pisah-pisahan karaji. Iya kakang. Aduh iya. Ya ampun pantesan gak bibit apel ku mau kun deleng nabe sampean. Sing mau ku. Pokatku kena ngapa sun bibit apel ku. Kita ngomong. Ya sampeannya kena ngapa lamun anak isun kok ya langsung nyapa sebenarnya mah. Iya pun makakin bahasa basi ya apa-apa. Kosian salaman bae bloli-bloli ya. Mother setitiki kesalaman kita. Salaman. Ya iya. Aja suwe-suwe. Bangi. Di tengah. Aduh. Maksudnya kakang ke aneh temen ayu Anjun kaya ananing kayaknya lagi mendi lagi garapan mendi. Sun. Ampun terbang gede kabaran temen bibi. Ora janjian ora padikan loh. Oh. Ketemu ning tengahing dalan Seneng karo kekasih hati. Kaya-kaya
Luwih sing sebulane beli ketemu ya Raye. Lawas kakang. Toli saya beda temen sejen temen. Iya saya lemu anjune. Berarti bahagia sehat kono Raye. Ada teh kakang lagi ngenomi dari mengkene. Ana tau wong ngenomi Bi. Adna. Ki anjun. Tujuane garepan mendi, garep sapa sing dituju. Anjun tujuannya pengen tekaning kandang haur kakang. Mendi, Kandang haur? kandang haur. Iya. Tadi ada sing dermayu tujuannya garepan tekaning kandang haur. Oke. Ku lebakin Bi. Apa mani? Beli direncanakan, beli janjian ketemu ya nembe, Iya. dadak ning tengah dalan, sampai tujuannya gaya padak ini. Sampai narep mendi. Tujuannya pada? Kakang ninggalaken dermayu ya tujuannya ngulon ya pengen tekaning wilayah kandang haur aja. Ya Allah Gusti. Berantem ya. Iya. Jadi tujuannya pada kakang. Pada baik aja. Loh ya kesyukuran. Yang tujuannya pada berarti bisa melakukannya bebarengan. Mangkate bareng ya. Iya. Wong wadon lorowan beli becik lamun mlaku ning tengah dalan. Oke kakang. Watir ketemu karo wong lanang sing ora kakange. Oke mau gak ketemu kakang. Mau ku? Karo wong amen. Wah, bokatku siapa? Wong amen yang gawa kedok barongsai. Karo Wong bunga. amene Gawa kedok barongsai. nganggo kedok barongsai. Karo sing ngetipe cilik kah. Ada teh wong amen zaman kin mah. Tolibi Non. sampean liwat meneh kana warung beli sih Bi. Mau maana nih kanak. Ana, Anak. ado beli Bi. Parah kan nih kanak. Cangga Bi, Sampean pengen apa? pengen nginum Bi. Ya Allah. Pengen nginung JBB. Skokulan Niatnya mah pengen luru banyu. Iya. Cuman dalam bocah wadon lorowan kayak kenal, penasaran langsung marek meneh kakang raya. Dedalane goleki banyu ketemu karo Anjun. Cara kudu ketemu. Coba bibi luru banyu los kanggo kakang beringin anom. Duitnya ana beli Bi. Utang. Sampean mari apa-apa. Bisa ndak ana ningan sing Anjun kakang. Sampeyan priwen kabare? Kabari alhamdulillah sehat baik kakang doayo. Syukur Sebaliknya alhamdulillah. priwe Anjun, Alhamdulillah saya tapi sehat. sehat kakang. Lamun sehat dadi syukure raya. Iya. Sebab lamun tek waspadane kaya-kayane pegel temen apa lantarane dume mlaku-mlaku ning tengah dalan taraya. Wis karuan kakang. Tapi pegel aku nikmat kakang. Disyukuri raya. Banget kakang. Lebakuan perjuangane. Iya ya Atau kakang. sing dermayu mlaku-mlaku tapi wis entok kabeh kono raya. Tuh, Ya kakang. wis Yang dadi kau wayang syukur. nengkuk madengkulak waduh meringis-meringis kakang. Lebakian ya. Memang singarane wong naro rasa demen kaya-kaya najan cuma ketemu ning tengah dalan bisa ngapus segala perasaan pegele kakang weringinan nom raya. Benar kakang. Tapi Ya, Anjun arep takon ning sampean. takon apa raya? Lawase ora ketemu sampean bokat duwe demenan sejen. Astagfirullahaladzim. Ari menawaku wong wadon kadang-kadang sifatnya beda. Tapi memang ning sejero batine pada duweni rasa ragu, rasa watir yen sing dadi lanang sing dadi demenane najan beli ketemune cuma sebulan gampang kagoda ning wano jalian. Tapi dudu dirine kakang wringin anom raye. Apa iya kakang? Najan sebulan lawase beli ketemu kaya-kaya nalikane kakang wis nitipaken ati kanggo Anjun berarti langka genah kanggo wong wadon sejen ning dirine kakang wringin anom raya. Mulai sampean marayuan gombal. Beli lagi ngerayu raya. Tapi ngomong apa anane sesuai sing dirasa ning batine kakang wringin anom. Aja-aja cuman kanggo abang-abang lambe. Dudu cuma sekedar hiasan, tapi iku memang kenyataan. Kakang kan wis ngomong karo Anjun, lamun besok kita wong loro bisa bareng-bareng setia, mugia ketemu ning dalane bisa kepetuk bebarengan selawase ketunggon bareng segenah raya. Mengkonon kakang. Sebab paribasane kena raya, Apa? bayem kerma ditandur ning guri umah. Durung rena, durung sempurna, yen dirine kakang wringin anom durung bisa tunggal manggon bareng segenah kelawan saliramu Anjun. Mengkonon kakang. Bahkan kakangnya iri raya, Iri ning siapa? iri ning bature kakang. Siapa sih?
Iya, sombong. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ada Kaget bae aku. iklannya. Kakangnya iri raya. Ning siapa? Neng bature kakang, Siapa Ika? nok peri kecil raya. Peri kecil. Iya, Ning nok cica. bari mlaku sumpingaken raya. Dari pengen bayam kerma sampean. Nok lina majikan nom HBS tayu Hongkong dari saksi raya. Nok Lina Bunda Zahra. Kanggo nok Aiba, Mamah Umunana, nok Jian, nok Susan KBS Taiwan melu nyaksi. Nonok Zia, Nonok Aiba. Iya. Mama Jahra matur sembah nuwun. Sedulur Warna Pro. Kanggo Waria raya. Apa? Waria, Oh iya. Warna Promania. Oh konon. Ganti arane. Warna Pro Mania. Anak-anak ayam gremes, Aa Devin, Aa Rian, Antula. Dina iki wong ayu kakang arep janji. Saksi langit wong manis uga saksi bumi. Kakang sumpah ra bakal gawe sulayan. Demi cinta wong ganteng kula nerima. Rela korban pasrah jiwa lawan raga. Temenan kakak. Kanggo Kang Rohmat Hidayat pengantin Pengantin lanang nok cica. sumpah mati wong ayu kanggo tanda bukti Apa buktine? bareng urip wong manis uga bareng mati rela sirna penimbang ora laksana Suka lan duka kamas bareng nerima. Siji tanda cinta sing bakal bahagia. Temenan raya. Aja ninggalaken ya kakak. Ora bakal digalakan raya Temenan. bebarengan raya. Kanggo nok cica pengantin. Nok lina majikan enom Dibeluk ya. akeh sing beluki samprana raya. Sapa nok lina majikan enom Ibu majikan Imas enom Bunda Lulu. bayem Ibu Imas krema masih ning kene. ditandurani Ibu Imas. guri umah Imas. nok lina Durung renang yen durung tunggal segena Ibu Imas Bunda majikan enom Lulu. matur sembah Ibu nuwun. Imas Bunda Lulu. Mimi Pandu sing duwe Dewi Mimi Asih Kamina majikan. Sing duwe Dewi Bapak Asih. Kaspai Keding Mimi Kamina. dudu Mimi harta Kamina majikan dudu wadon. Mimi benda Kamina mas permata majikan wadon. Mimi Kamina. Asal kita wong loro nok mila tetap setia. Mimi Mas Bunda Udah ayo Singapura janji suci wong loro sampai mati. Bunda ayo Singapura ora bakal cintane bakal ngingkari. Bunda ayo nok Singapura. Aiba sumpah mati Sing duwe wong Dewi ayu Asih, kanggo sing duwe Dewi tanda Asih, bukti sing duwe Dewi Asih, sing
duwe Dewi Asih, sing duwe Dewi Asih, sing duwe Dewi Asih, sing duwe Dewi Asih, sing duwe Dewi Asih, Rela sing duwe Dewi sirna Asih, tanimba sing duwe Dewi ora Asih, laksana. sing duwe Dewi Asih, sing duwe Dewi Nok Asih, susah sukalan KPS duka Taiwan. Dewi Asih, Sing duwe Prabu Danan para Jaya. terima. Bunda Ayu Singapura. Siji tanda Bunda Ayu cinta sing sing duwe Singapura. bakal bahagia. Bunda Ayu sing duwe Singapura. Mas, Nang apa Raya? aja lo gawe daging. Seneng kakang Raya. Bunda Lulu, Ibu Imas Tarariyo. Nok susah nok cian KBS Taiwan. Mamah umunana. Tuan rumah sekeluarga. Nok Lina nok Aida matur sembah nuwun. Nonok Zian, anak-anak ayam geremas. Bayem krema ditandur ning guri umah. Durung renang yen durung tunggal sakenang. Bakal kelakon Raya. Amin kakang. Bareng-bareng makaya ditut Raya. Jadi bareng tunggal sakenang. Dudu harta, Oh ya, dudu benda, emas permata. asal kita wong loro tetep setia. Janji suci wong loro sampai mati. Ora bakal cintane bakal ingkari. Sumpah mati wong ayu kanggo tanda bukti. Bareng urip nok ela uga bareng mati. Rela sirna tenimbang ora laksana. Suka lan duka wong kasih Iya, kula nerima. temenan Raya. Siji tanda cinta sing bakal bahagia. Subhanallah Raya. Masya Allah kakak. Bakal wis ketemu kayak keringet semana teles dadi garing Raya. Kakak. Apa maning lamun wis ngucap bebarengan kayak impian mau kakang pengen gage laksana pengen gage ketunggon bareng segenah Raya. Pengen gage kawin. Pengen gage kawinan Raya. Kagian gak kakang kawinan aja suwe-suwe. Temenan Raya. Tak lamar Raya. Soalnya watir kakak. Watir kenang apa sih Raya? Bakal suwe ora gage dikawin. Bagian kone dikawin ning wong lanang sejen kulane. Aduh, beli ikhlas birela kakang. Ya mulane. Pokoknya uripe ancun. Aduh, duh, Jareka kena. Bajingan, copet, garong, gendong, germo. Aja digawa germo mah. Anak germone. Bagus ya no, Alhamdulillah ya mas. Suwun. hebat ya no. Hebat daga kita nih tukang sulap singa Depok. Iya ya no. Wong lanang mamiter-miter, Miter mandi sampean. nyumpuni jalukane wong wadon. Sampai ada miter pindang. Posisi miter. Iya ya no. Jaluk nginung, banyu auk, anu aqua. Aku wa. Tekan kene lagi tekan karo wong lanang sejen. Sapa?
Siapa? Tahan. Aja kau sing glimpang na drum, tahan. Aja kau sing diorek-orek drame, tahan. Iya, apa? Tahan. Jawab. Sampeane takon siapa? Bocah lanang mau siapa? Ya bocah lanang. Bocah di. Bocah di kana. Oh iya, aku lupa. Pengsek. Bocah di. Aja mengkel boy. Kalem bae boy. Jawab. Gampang mengkel le. Sabet kok. Oh dingin. Oh dingin. Sampean mah beli weru apa nih wilayah Bongasku sampean? Ya weruh. Weru kan? Bongas dipaat. Jalan-jalan ning dalan kandang haur lewate ning wilayah Bongas. Bak ning Bongasku akeh bature anjun. Terus arep apa sih takon-takon batur? Enggak batur. Batur apa batur? Batur. Batur apa batur? Batur. Masa iya wong batur sampai gandeng tangan. Batur. Batur apa cantik? Batur. Batur endi? Batur. Di warna batur-batur. Madu pemilis. Batur. Bocah di. Lanang soten katone jare sampean. Yang wis jelas lanang deh. Ih, sampean ora paham berarti. Maksudnya apa sih? Ya iya katone lanang. Terus Bagian lanang gak hatine Hello Kitty. Hello Kitty siapa? Bagian lanang gak kayak wong wadon bawa rasanya tuh. Kayak wong wadon. Banci kana. Aja sombong sih aku pengsek. Ai sampean ngarani sombong. Mang saya wong lanang sama anak gantengnya banciku. Justru wong lanang bakal sing ganteng sing bagus sing akeh-akeh banci jaga dadi wadone ayu. Orang andel kita masih lagi. Sampean nih Mendekna bocah kah? sampean mah kok bakal beli ngandel menang-menang sampean nih kene. Bohong, hajar sungguh deh saya ambil langkah pisang. Aku juga mesti servis bae. Servis kawan yang bengkel motor. Aja nafsu bae bokat garing kerongkongane. Rongkongannya garing-garing sirah. Mas, Kang Mas. Berbeda Saya aja. Kenang apa sih Raji? Mas, Hari kunnya siapa Raji? buanku kuno. Wong tua frustasi. Iya. Mabok ciuk kan lagi minum ciuk kan. Wong tua mabok. Siap. Pantesan reos. Sampean jadi sasaran mau kan? Kakang beli weru apa mau kuno Raji? Mau pun jodoh si kula ngomongnya depan di kula kuno mas. Tak omong. Iya. Aja cemburu sun aja ngebuki bocah lanang kan. Bocah lanang kan mah ada gasun banci. Banci. Kula nyelamatakan sampean. Siapa sih banci nih siapa Raji? Sampean lah. Maksudnya priwe sih? Maksudnya supaya sampean ora digebuki ora dijotosi maning ning mungkun. Kakang ende dadi banci kon. Sampeane indah-indah dadi banci ya. Astagfirullahaladzim. Ader ga wong tua mabok ciu, ader ga. Sampeane ini banci ya. Ya, bisa ya. Nyelametna sampean kula. Supaya selamat kono. Maaf ya semono gaya Mas. Kurang ajar. Lu berani-beraninya main cewek. Goblok dia. Bocah di. Bocah niki. Pedes. Ngomong. Ya ampun, sampean nang gebuk maning gebuk dasar wong lan maning gebuk. Tinggalin bak apa? Anu wong gebuk kalisan bisa ngene beli larang. Tanganku balung pakai balung blulu ditinggalin. Kok sih ya Allah. Hari bokat kusun wong lan aku galak banget. Sampai aku dadi wong lan aku apa sih Mas? Kok sih saya tuh salah apa sih sama kamu? Selalu salah tuh di mata kamu. Aku tuh kadang suka apa sih? Ketur banget sih ya. Iya. Ini kenapa sih itu punya siapa sih? Kewirangan. Tika iya. Berarti bener jari omongannya wadon. Ya nggak begitu maksudnya tuh. Sampai tuh ada masalah apa sama aku. Kamu tuh kalau suka sama aku tuh ngomong jangan seperti itu. Lah dibuang pisan maman. Kalau dibuang pisan. Ini Jember je. Jember. Jember dah. Walah. Aduh, sirah. Wong kun mah temenan bayar ya papaku. Yakin Sun, dia tuh Eh. Sakit.
Kita. Iya. Sampai yang belum kita. Ya iyalah. Iya. Wis menang kita di Enggak, belum. itu tuh temennya peri kecil. Iya. Itu namanya tuh malaikat Israel. Perikan sama malaikat, Rem. Nih, Nan. maaf iya. Apa? Ya maaf kita nih wong durung urip kok dia wong lanang bener. Beli buru apa kita rombongan geng Kang Eeng Rias, Yayang Japong, jeng Noni apa segala macam, jeng Lia, jeng Kelitan. Kasih tahu. Sun. Duh. Pasti ana sing gagap keding nyengitaken. Iya. Jaluk na maaf. Ya mana ngomong dewek Dek. Arane siapa? Ya takon ada dewek di mana? Arane ganti-ganti bae. Sudah. Mau apa sih dia? Ih, susu ini mah. La ilaha illallah pangeran. Greget ini kita sing kene be kaget. Ucokku. Mbak, maaf ya. Emang beli sengaja maklum kita durung weruh. Yang belum kembak. Oh, jangan pegang-pegang. Jangan. Don't touch me, you know. You pen in the here. You know. Iban sih gak pinter bahasa Inggris ya tuh. You know. Mak, Jangan sentuh aku. Aku sudah banyu wudhu. Jangan membatalkan kesucianku. la ilaha pangeran. Bajin di kayak kom. Nyongitakan. Dia mencoba menodai kehormatanku. Gak ajar kono. Rungokaken. Mau kita kan gebugi sirah. Sing dimaksud bokat kita masih aku beli kayak konon. Ari sirah sih kape kayak konon mah kita gak beli nyewot beli apa. Siapa nih? Ya kita neko. Jare siapa? Ya cara kita. Karo siapa? Ya kalau sirah Asing bener. bosok. Ora bae ora. Mangke. Sudahlah, jangan kau ganggu rumah tanggaku dengannya. Loh. Jangan. Kun maboka sirah masih yang baturannya los. Ora Ari sirahnya wong kaya konon mah. Mulane gemas baka anak wongku jangan salah paham dulu. Ya penjaluk Ya, maaf. makanya tuh kalau ada apa-apa tuh ya, Ya. jangan ditanya tuh jangan main gebuk-gebuk saja. Iya sih, dibar Wah, maning. Aku tuh sebenarnya dari tadi tuh mengagumimu. Iya. Cuma kok ini kaki-kaki kok mambunya wangi banget, Sun. Iya. Ya Allah, Sun. Kok ini saya lewat kayak mambu pedaringat. Ngomongnya atas baik. Jon. Ngerimpung. Jaluk maaf. Bokat masih pengen baturan mangga. Oleh. Oke tanah lur panganan. Ya iya mau luru banyu-banyunya dinung. Ya nonganan banyunya langka kari sama. Dinung be kayaknya top. Ya Iya. aja ado. Sutra tinta adegan. Ya. Sutra tinta apose-apose. Astagfirullahaladzim Rai. Mulane gak bakal luru alasan ku najan tujuannya pengen nyelamatakan ku aja makenen Rai. Untung kakangnya pernah gaul karo Yayang Teguh. Lamun beli, aduh mblayeni Rai. Kena ngapa Rai? Aja-aja sampean angkatane ya. Angkatan Ya siapa? aku karo Yayang Teguh. Astagfirullahaladzim. Lulusannya bareng. Terus kenapa sampean lemes temen Kakang? Lemes apa nih? Ya mau dari banci nih aja sampean banci temenan. Ari konon jare ka kok nendeng dadi banci. Ah, kok lagi masa-masa penyembuhan maning. Oh iya say. Ih jusok mel. Apanya sih? Ih, saya tadi tuh kan saya ke Sindang. Di tempat jelong-jelong tuh. Iya. Oh, ya ampun. Mas, Buat ide ya. iya kita kan. Kurang latih di banci. Wis langka. Wis aja kayak kono ngomong. Wis langka biasa bae ngomong. Mulane bakal luruh alasanku sing luruh alasan sejene Rai. Ya maaf Kakang arane ge wong spontan. Kayak kenen kelamun kakangnya beli bisa ngerubah ning sikap kayak kecurigaan emang kone anggur kakang sing dadi korban doa ayu. Anu si iyang kone angger ketangguhan ya Kakang. Ya iya mulane cara sing kaya ngapa baik. Cintaku
padamu tak akan pudar walau seumur hidupku dalam kemandulan. Menang abai, wis paham. Berarti bocah sengaja gawean banci. Mas, mangan dulu. Mesti ditorak-torak kena. Sudah mangan dulu, Sun. Ada petak. Kenapa sih Mas kok kasar lagi sama saya? Sira ki ngerjane kita. Ngerjane apa sih Mas? Aslinya sira ditutup banci. Mas aku tuh banci Mas. Tekrungok nasi mau. Ada KTP-nya Mas. Baka kita nakas sira ki. Ada sertifikatnya Mas. Aku banci sudah dilahirkan dari sana Mas. Saya banci itu sudah. Pada banci juga ki. Aduh, aja. Aduh. Jangan Mas. Motar. Aduh aja kok si Jawa temen kayak kono nyugak sampean mah. Ngerjane kita sira ki. Ngerjani priwe? Ya buktinya lanang asli kok. Ya iya lanang. Aja mungkin sira ki. Mas, Apa? saya tuh temenan banci Mas. Boleh mungkin. Kalau kamu nggak percaya saya bisa membuktikannya Mas. Apa sih udah dibukti? Saya kan pasukan KBS. Cuman pengakuan sira kayak kono. Apa KBS tuh? Komunitas banci Subang. Bukan kita mah kerabat Bambang Satria. Idih. Oh, Bukan mah rombongan yang Aja kau aku sira. Sira pengen bukti sing kita. Buktinya apa? Tak bukti kapan sih? Alah, bocah ki. cokol mah. Aduh. Awas aja Melayu sira. Bliweti ngang sira. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Ya Allah. Sin, Sin, kumpul. Alah, ngundang siapa sira? Kupul, jadat abuat beli. Oh dingin durung dodok abine. Dodok. Aduh bindodok tiga. Aja gawe-gawe sira. Aduh kono dikepuki kita. Tak kumpulakan sira. Arep apa sira? KBS, sebelum ke KBS Senega. Bismillahirrahmanirrahim. Sun matak aji kujolo sira. Kumpul. Lala jungkal bansi. Ya Allah. La ilaha illallah. Ayo sira. Ayo sira. Siraku semene aku durung pada kumpul kabeh. Ayo sira. Banjine ana silang kedang demari kedik. Kah? Banji kedang demari. Ayo sira. Tak kumpulakan sira. Ayo sira. Dalam kawan mikir kita kuno. Aja utut. Nele pangeran. Ada. Aduh kita. Sirane ki aja utut baik. Mikir kita kudu ndek padil kudu. Nganggo mixing bener aja mic bluetooth. Aduh. Dadi ki rombongan sih. Rombongan kita. Campur maju siji-siji. Anak sing turunan Belanda keding lambi ijo. Ayo. Ayo. Kalesan banci punya pikiran wong edan. Nganggo celana dobelan siji nek katon, siji. Aduh, peri kecil kelambine kok sipating betetet temen. Iya. Ayo. Anak sing melangkep panas keding. Ya iyalah. Kin ki banci rombongan kayak ken ki.
Banci sing endi? Kian ki persatuan. Coba komandannya sini. Kian ana sing coklat keding warna kulit. Repot temen sirane. Siraki duwe syarat eling beli wis pantar samene aja melu-melu ning bocah nom bokat mati nek siraki lak kasing gotong Nyambut terpaksa. Dungo kena bature kana pira siraki Ciro lupa pat. Iki lorone durung diitung. lah Banci sapat pakan ngurut bakakun mau kepingin kita pengen uruk sing nganggo daster putih sing katon pelangkakane beluk kan Jin. Diwanggil. beli tegel ngelang raine banci bang siraki bocan dinok iya Bocah hilang. Kenang apa kayak berokan meruat suara. Suaranya kayak konon. indahnya aku payu siraki udah bancu rombongan kayak ini Ini seleranya negro-negro ini dari Nigeria itu. Coba itu. kita anak sing bagu geding banciku Tutupan go. ku sing lambi ijo Mas, ning kono kok jeblok wani pak blebes. Karena sing rambutnya kayak Neneng Anjarwati keding. la ilaha illallah kayak makin mantas keluron kini Apa sih mas? susu niku yang banci anak tato ya kedik Iya. dadi kin rombongan sirah Yang di pasukannya kita. Nabe gatas nyulet depan ini nyulet maning. aja udut baik sirah ki paling gabet udutnya kita kini Ay gumuyune. Memedek kocrat. Sin, sini. Ini pun pada bubar Ini yang dari Belanda. Ini namanya bapaknya Panjedor. Apa sih mas undang-undang baik? orang rapi dandanannya Sebenarnya rapi nih. Bakat tas oyosku kolore itu. hari celananya masih nggurin aku pada Ay gumuyune. menea Apa? siraki bakat dadi kayakan kisikili aja kentet baik Tas melayani sih. ngelayani siapa yang dari aku Tukang diesel. wah kini gendakannya bagyo kini siraku sawas kayak kenen ki Oli rong tahun. siraki kakak masih lagi kena kencing manis ke di banci rahine pucat Lala sebenarnya nganggo make up. Make up jenengan. ya kayaknya masih apa kayak konon Mulanya aja galak-galak karena rombongannya kita kok. iya mangman kita gak jaluk maaf lamun iya wis kejadiannya kayak kenen kita nih jaluk maaf lo sebadurnya pun pada balik Lala, disilak malah dikeden-keden. Penasaran wawan. Hey, dia bener bocah ah. bocah anjingan buta ruat makanya konon ning banci kai joba mulai gak kawin nang Pasukan siap gerak. Siap. Lencang kanan gerak. Kanan, kanan, ngandel salah beli kanan di tangan kanan, kanan. Kita negreget loh, tidak ilullah. Kanan, serak kita masuk ke gigi. Tegak gerak. Cin, wis wong kene wis ora penggarapan galak maling Cin. Wis pada kembali melayani langganannya masing-masing ya. mana bubar Jember banget nih bocah. Yuk pasukan Balik. nanjak samono beblik gua Iku
itu di kawah. Otak merangkan. Aduh. Goblok, ini aku lah kasih gawa beli. Yuk gotongan. Lah. Di kawah mana? Joget apa sih? Kada lagi kak. Wah, Pada lagi bubar pada beli. datang orang kan apa sih? Ya Anjun, bener. John, ternyata kita salah duga uang. Dadi tulung lebakin lamun kita salah jaluk maaf. Kita beli harap mengganggu ning kesenangan sirah karena madre karo banci kan. Kita mah duwe tujuan dewek. Tujuannya sampai narap mandi. Arep mangdermayu. Arab Mang Dermayu. Iya. Tujuannya apa? Anapa? Iya Mang Dermayu. Kita nggawa tugas. Tugas. Iya. Tugas apa Pengen sampean? ketemu karo pemimpin Dermayu. Oh pengen ketemu. Iya. Ya wis kula gak harapan jujur terang-terangan bae karo sampean. Maksudnya Sebenarnya iki Kakang weringin anom. iya. Anjun wis lawas jalin hubungan kelawan Kakang weringin anom. Oh demenan sirah. Iya. Terus Sampean teka sing Sumedang, teka ning Dermayu perlu kelawan pemimpin Dermayu. perlu lawan pemimpin Dermayu. Tujuannya sampean arep gawe bagus ning Dermayu. Tutup kayak iku. Maksudnya Arep nagih kelawan wong Dermayu. nagih. Iya. Pemimpin Dermayu duwe utang Dia utang kelawan wong Sumedang. karo wong Sumedang. Iya. Oh Kakang, Kok dikit. Saliramu iki aja ilok gawe cerita sing ora-ora. Cerita apa ini? Siapa mawarane? Isun Ya, Arya Surya Arya Surya. Iya. Nom-noman sing Sumedang. saking Sumedang. Tujuannya pengen ketemu kelawan pemimpin Dermayu, pengen nagih utang. Arep nagih utang. Nagih utang duit. Tutup Pernah jaluk beras nih wong Sumedang. beli Lantas utang apa pemimpin Dermayu karo wong Sumedang? wong Dermayu pernah nipu nih wong Sumedang. Lepakian kene lagi. Bisanya Kakang tekan yang kandang haur ya sing diwatiraken iki. Arya Surya. Isun Lebih isun menyangkal. Bahkan setelah isun angwriwian tujuan saliramu pengen ketemu kelawan tim pemimpin Dermayu. iya. Kaya-kaya beli kudu repot saliramu anggolati siapa sosok menusane. Sebab lamun saliramu pengen bro nom-noman sing duweni aran beringin anom ya dudu wong sejen keturunan anak ing pemimpin dalam Dermayu. Berarti sira putra mahkota Dermayu. Isun wonge. Wong tua karo wong tua. Iya. Anak karo anak. Nadan persoalan kang diemban dari isun iki urusane wong tua. Tapi demi anak lan keturunan lebakin wong Dermayu bakal tagih ning isun. Arya Surya. Isun Ning lebah iki urusane wong lanang antara isun kelawan saliramu. Anjun, saliramu melu kelawan Kakang loro tempat sing aman. Tek tunggu loro lapang sing lega urusan isun kelawan saliramu. Uri, Ayo Nom. melu karo sing isun. hati-hati. Sing Tunggu, hati-hati Sila. Kakang. ternyata berarti disalah duga isun weruh yen weringin anom putra Dermayu lebakin weringin anom sambat kami ya sira.